Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Haji Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Cahyo. Alhamdulillah, nggih. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah pinaringan sehat dening Gusti. Nggih. Saged sowan wonten mriki. Nggih. Wonten daerah pundi niki? Niki wong mikir apa ngomong iki nganggo mikir Tanjung Priok, Tanjung Priok to, Mas. Nggih. Tanjung Kalang. Aku ki meh bingung mergo aku ki urung nganti sesasi wis sowan tratah kene meneh, Mas. Oh nggih ta. Ning aku wingi ning Kampung Baru kono. Oh. Desa Kampung Baru ngetutke Keng Roko Mas Kangko. Ngoten. Saiki ngetutke awakmu ning kene. Heeh, sesuk ning Guyangan. Sesuk ning Tanggapan lho maksude. Tanggapan ning Guyangan ra nyambut gawe malah entek duite kok. Nggih, wah jan iki luar biasa. Pripun? Lagi iki gareng diputhukke CPM ya lagi iki. Piye jajal? Nggih kinurmatan, Mas. Nggih. Kula niku pethuke apa-apa ora tau manut bareng CPM sing methuke nggih grogi tenan kula. Wah iya. Wah, siapa ini? Anu kula Gareng saking Semarang. Lah ini wong kien prasaja bakal ya entuk kamulyan. Kok iso? Begitu aku prasaja yen aku Gareng saka Semarang ya dipapanke sing genah dithukke nggone. Iki mula kadang identitas ki aja didelik-delikke. Betul. Malah marake sengsara. Aku ora isin kok ngaku Gareng kok, Mas. Akhire kopen iki, Mas. Akhire kopen. Jane ning kono bareng campur kowe malah ora kopen aku. Lah ya mula kuwi len teko bareng karo dalange, men karo Pak Dodi mau iso diaturi sampean tindak ana daleme kono. Oh, kono prasmanan mau ning kono. Aku kok kon bareng kowe ya rugi nang jatahe dhewe-dhewe kok. Oh iya. Kowe teko Gasik lak cucuk. Ngopo? Ah, cucuk itu tegese kok lak didhawuhi dhewe karo Pak Dodi. Aku lak le ndhawuhi kowe. Lah ya anane sing ndhawuhi aku kudune lak kowe melu aku, kenapa kok ngeri-ngeri? Loh, lah ya ngeri to Mas, wong omahmu Solo, aku ki omahku Semarang kok. Lho, saiki ora kena nggih ukuran jarak ora kena mergo adanya jalan tol. Heeh to? Heeh, dadi tidak ada hambatan walaupun bagaimana saja profesional kerja seorang seniman harus datang tepat waktu. Saya non daleme TNI harus disiplin, Mas. Iki tak pikir-pikir dalang anggere dilunasi galake keri. Biasane tau ngene lah. Aku ketularan karo Hansip mau lho. Sopo iki ngono. Kula dalange, oh dalang ngono kuwi. Ya sing gedhe pangapuramu Mas wong aku ya budal kok jane ya wis Gasik. Wong liya lewat jalan tol iki lancar. Jalan tol. Aku iki dalang ora iso maca kowe iki. Tulisane apa? TOL diwaca? Tul. Oh iya. Tol kok tol. Tol ki TAL kuwi tol. Yen TOL ya tul. Sing bener tul. Tul. Iya, Mula apa ki wong yen kepengin kepenak uripe ora sasar susur uripe krepa lewat jalan tol. Kok iso? Lho lah kowe ora ngerti kok. Kenapa tulisane tul kok diwaca tol? Aku malah ora ngerti tak sinau karo sampean. Mergo kuwi dijikuk saka bahasa Arab. Wah, lah iki. Kowe tau krungu? Nggih, Pak Kaji, Surat Al-Fatihah ayate sing munine Ihdinas siratal mustaqim. Wah, iya. Dadi wong sing lewat jalan tol harus selalu ingat jalanlah yang lurus menuju jalan kebaikan. Oh iya. Ngono. Dikeploki lho sampean. Lho, keploki percuma sing penting iki sawere kok. Wah iya. Tegese sampean pancen diapresiasi menjadi pelawak yang cerdas ngoten lho. Boten cerdas niki nggih otak-atik gathuk ning delalah kok ya kebenaran entuk wansit sing kaya ngono. Oh, wansit. Pancen wayang ki jare lak ya tuntunan. Iki lagi limbukan teng ngono wis lagune lagu syair. Iki lak lagu sing ngemudi tutur. Syair tanpa waton. Lah kuwi isine apa? Lagu ki isine apa? Syair. Lah ya wis to.
Oh iya, karo kowe ora nek bener ta aku malah. Lho aku ki. Lah pancen tembang kuwi ana saire ning judule kuwi karyane Kiai Haji Nizam sing asring dikumandangake dening Gus Dur, Syair Tanpa Waton. Iya ning dalam lagu ki isine lak syair. Oh iya. Aku sing tak rembug saire ki nuntun marang kebecikan. Dadi wayang kuwi ya iso nggo siar tentang agama atau siar apa wae mergo riwayate wayang ki ana. Piye riwayate? Lah kowe kare weruh, wayang kuwi ditegeske dari sudut spiritualiso, dari sudut sosial kemasyarakatan ya iso. Yen dari sudut spiritual, wayang kuwi tegese wali yang mempopulerkan. Yang tuh yang diperuntukkan untuk siar agama. Zaman biyen Lingasta jeung Sunan Kalijaga. Oh iya. Yang Lah ya kuwi mau yang diperuntukkan untuk siar. Oh, itu untuk kebutuhan religi. Nah, jane iki ora mung saiki tok, biyen ki ya wis siar agamane ana. Ning yen biyen ora cobloko ngene, biyen ki nganggo cara biyen cara pedang miring. Pedang miring kaya ana lagune aja nyembah kayu watu nyembah kang maha suci. Kayu watu iku papaning brahala setan priprayangan nuntun mring neraka jahanam nyembah pangeran to kang peparing nugraha duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa paring sandang paring buka nuntun marang swarga loka. Yen wis ana kaya ngene iki. Lek tembange apik tenan, tembange apik luar biasa. Sing nembang sing ora apik mungan. Lah kok nembang kok karo menggeh-menggeh iki lho ora. Awitena wong ya iki karo ngetutke larase iki lho. Oh iya. Iki aku kuwi ngetutke laras gamelan larang iki angel lho Mas. Iki gamelan iki karo nyawa kowe larang gamelane. Oh iya genah. Sawangen to kaya ngono. Malah sak pawange barang ya tindak rene Mas Kasdi kuwi. Iya Mas Kasdi ya tindak rene wah jan iki. Sing nimbali sampean Pak Dodi Wijanarko. Leres. Dijabarkan dengan kreativitas dan kecerdasan seorang gareng. Dodi Wijanarko. Wis. Yo. Saiki totoane bahaya lho iki Mas. Lah ngopo? Iki asmane beliau lho. Lah iya. Iki luput-luput bedane yen ngati ora apik aku ora iso mulih kowe tanggung jawab. Loh itu resiko seniman. Heeh, mula kudu cerdas. Dodi Dono driyah mesti dilakoni tanpa ngenteni duit turah. Wah, kok ya cemepak wisan iki. Sing apik iki wong dono driyah ki aja ngenteni duit turah nadyan duit pas-pasan, paribasane bahkan awake dhewe ra nyekel duit paton iso dono driyah nang wong liya kuwi sing jenenge wong top markotop. Iya, dikenal Letnan Jenderal sing ora lali marang sumbere. Kok iso? Loh, beliau asale kok kene. Mula ya seneng gawe senenge ngatine wong kene. Mulih mula mulanira. Oh iya. Iki nadyan pangkate wis dhuwur ning ora lali sumbere wong Jawa ngendikake wong sing lali sumber bakale ketiwasan. Wijanarko kuwi didadekke siji ora iso dipisah. Wijanarko ki bagus. Dadi Pak Dodi kuwi piyayi kakung sing bagus pasuryane seneng dono driyah lan ora lali sumbere. Oh, ngono. Iki piye? Iki rumuse wong golek duit ngene iki. Lah iya. Asline piyayi saka Tanjung Kalang. Tanjung Kalang. Tan apa? Tan Ayo tanggung jawab jare lali sumber ketiwasa sumbere Pak Dodi lak saka Tanjung Kalang. Rumangsamu aku iki guru bahasa Indonesia SD kene apa piye mbok takoni. Tan. Heeh. Tan kuwi tandane wis ketok keluarga almarhum Haji Mujono kuwi orang yang tebal imannya. Oh iya, elah. Orang yang tebal imannya itu selalu bersyukur. Jangankan kok diberi sesuatu atau diberi
sing berharga. Diberi cobaan pun selalu bersyukur karena percaya Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Woi. Ora ngungkuli kekuatane sing dicoba. Nek wong-wong sing ora tebal imane, tipis imane kuwi titikane yo gampang. Lanang wedok wis ketok. Piye? Wong sing tipis imane yen wong lanang semakin kaya semakin nakal. Nek yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Sik kok diwolak-walik ngono kuwi lho. Wong lanang yen nakal, yen tipis imane semakin kaya semakin nakal. Oh iya, mergo duwe bondo. Sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Jare kulino sapa guyangan. Wah iya. Oh, arahe rono ta. Ayo, mula wong dadi wong ki aja tipis imane, kandelono imane supaya menjadi orang yang nanti tempatnya di surga. Iya, Jung. Junjung tinggi utawa junjung dhuwur asmane para pini sepuhe. Mula bengi iki nganakake syukuran. Ya, tutuke. Terus Tanjung K. Nah iki kanggo syukuran rame-ramene gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi saka Karanganyar. Wah, keri dhewe lang. Iki sing angel iki. Ayo mikir iki, awas bedil kowe engko, ayo. Ya. Iki. Langsung saka Semarang nekake dagelan gareng. Wah iya. Kaya cemepak men to ya. Cepake piye jagake nggo nyaurutan kok ora. Iya. Wong jenenge wong yo wong jare kowe iki karo aku wis es kenthel, kowe budal aku budal. Betul, wis kaya ngeling ngono kowe entuk kesi yo sponsorku lho. Ose aja gawe-gawe dipirsani piyayi akeh. Kok iso aku entuk kesi sponsore sampeyan iki dasare apa? Lho, lah sing memberi masukan kesi iki sapa? Iki tuwean ngene iki. Oh iya. Lah wong kowe kenal kesi wis cedhak karo aku kok. Oh iya. Biyen mergo kulino sak panggung ya. Kulino sak panggung, biyen iki lak wis rada halus, biyen ki lho pasare ngungkuli kerakal ki wong. Saiki dosen kok. Kon ngarteke apa meneh? Jenengmu? Jenengmu? Ya ora apa-apa. Ning ora ana sawerane lho lek karo aku. Ah ora iso, pengen apik apa ora kok. Ora usah diartekne ora pateken aku ora. Ya tate. Wah, ngono jenenge kanca ya kudu ngono, aja pilih-pilih. Cahya Kuntadi. Cah Blitar ning saiki uripe ning Karanganyar. Wah iya, temepak. Jas ya. Yo iki dalang yo dosen. Wah iya. Kun. Iki aduh, kun ki mau apa kowe? Kun ki kuncara asmane minangka dalang sanggit. Kowe iki wis diciri kasih karo penonton wayang kulit, kowe iki dalang sanggit ora dalang polah. Matur nuwun. Iki wis kudu disyukuri duwe ciri khas. Jet. Oh iya tak kira jet ora. Jenenge dhewe kok lali kowe iki lho. Ben bingung lho tak jet. Ora ana kun jadi apa. Tandange yen nyekel wayang ngedapi-dapi. Amin. Dipek karo kesi. Wah iya. Iki walik lho iki tenan lakon walik lumrahe wong lanang ngepek wedok yen kowe iki malah dipek karo sing wedok. Heeh, lek aku mbiyen kan sik Joko ora ngerti wong wedok. Ayo coba kowe ora gelem ya dikremus karo kesi. Ayo mosok meneng ae Bu Kesi. Heeh apa piye ngono kuwi? Omongane Pak Gareng ki lho. Ngono kuwi piye? Nyuwun sewu Pak Gareng. Iki lak cahe. Iya. Nyuwun sewu. Mosok kok kula ngremus dalang napa mboten kualik to Pak Gareng? Lho, lah mbiyen ki paribasane bojomu lak sing kaya timun lho. Heeh, ngibarat kertas sik putih ngene. Kowe kertas apa Ngibarat kertas sik putih. Ya ning diciprati mangsi sithik-sithik. Ya kertas sik putih. Timun ki weruh cahya kaya arep ngremus-ngremusa. Mboten, dheke menika sing kedanan kalih kula. Aja karo bojo dheke lho. Mbok panjenenganipun kok piye ngono? Mbok rada nganu bekasaan kok dheke. Lho iku bahasa sapaan, bahasa cintaku karo dheke ngono kuwi. Akrab. Bahasa akrab. Nalika ning kampus kan dheke mahasiswa semester 2. Nalika semono aku kakak kelas dheke. Lah, dheweke kan kumpul-kumpul karo kancane ning Taman Eden kalau taman sing cedhak koperasi kampus. Aku mlaku, aku krungu dhewe kok dheke karo kancane rasan-rasan.
Kesi bokonge godi ya. Sik. Wis naksir aku wis. Iya, aku ngakoni bener pancen ngono Pak Gareng. Ning bar kuwi aku ya disapa karo Bu Kesi. Bar tak lokne ngrasani ngono itu, wah bokonge Kesi gedhi ya. Deke krungu mesem karo nyeluk aku. Dik ya kikuk ngono. Akhirnya terus ya Nabi salam alaika ngono kuwi. Heeh, rabi ngono. Ajake ra trima kowe ajake. Ya ora trima wong kowe ora ngirimi kok. Wong ora iki sejarah tenan to ngono kuwi. Tenan ngono kuwi. Oh, ya syukur ning wong jenenge iki sing diarani ning aku urung ngarani jodoh lho, Mas. Mula aku mergo duwe kriteria dhewe-dhewe. Aku duwe kowe karo Kesi kuwi isih bojo. Wong diarani jodoh kuwi yen wis salah siji mati tetep isih gandeng kuwi jodoh. Sik, kowe ndongakne aku ndang mati lho. Ora ndongake. Urung suwe Gareng Angga wis mati lho. Kowe aja aneh-aneh lho. Lah ya ki aku ora ndongake, aku mau ngandhake. Heeh. Kowe karo Kesi iki statuse urung jodoh ning bojo. Mengko yen wis salah siji ana sing mati kuwi sing diarani jodoh mergo kowe nganti mati ora pisah karo Kesi. Oh, ngono. Lho wong kok aja ngono ki kanggo pengantep-antep bojomu kene ora pisah karo kowe kok. Oh. Kok aja ngono piye? Pokon pisah apa piye? Ya ora ning aja ngrembug nganti teko kono. Ya padha karo sampean. Sampean omah-omah berarti ya urung jodoh to iki? Urung, aku sik bojo. Heeh, mbok ndang jodoh ndangan. Jane aku ya meh rono. Heeh. Ayo, awas ayo. Biar nyangking aku mesti ora. Ora. Ora, aku urung ronoe beritane wis aku mati kok. Heeh, pancen wingi akeh piyai-piyai sing takon ingkang sedo menika Gareng pundi to? Kok kabare Gareng Semarang. Ning lak siswa panjenengan Mas Angga ingkang murut kasedan menika ingkang leres. Nggih, niki pancen nika nggih yen diarani murid ya ora ndelalah ya. Yen aku ngarani ya anak kono ngarani aku bapak. Nika nggih anak kula. Nika nggih ndelalah keleresan sak kathahing Gareng niku sing plek kula nggih mung bocah niki siji. Nek ndelalah kok enten kecelakaan mati dimuat fotone wong do ngarani kula sing mati. Sing dimuat fotone sapa? Fotone Angga. Ning mergo dadanane lak padha aku. Mula diarani aku sing mati. Terus? Aku ki yen diarani matine iki ora masalah, Mas. Le jawab telepon le kesel iki. Kok iso? Wah kuwi telepon ki HP ku nganti ngehack. Lho ngono ki yen cucuk ora apa-apa. Kene iki sik enak laya-laya ana telepon mlebu. Gregah tangino takon. Niki halo niki Pak Gareng Semarang. Nggih. Oh nggih alhamdulillah tesih urip tutup ngono tok iki. Oh. Apa ora ya aja dipaido, itulah tanda perhatian karo jenengan. Justru itu tak ambil kesimpulan aku ora maido ora lara ati bahwasanya saya hidup bekerja di atas panggung berarti sudah diterima oleh orang banyak. Iya. Diterima orang banyak. Nggih, kaya iki panjenengane Pak Dodi iki berarti ya ditresnani piyai kene kabeh mula ora nglalekke dan beliau tidak memutus tali silaturahmi karena beliau tahu orang yang memutus silaturahmi tidak akan mencium baunya surga. Wah, omongane Pak Haji nganti kaya ngono. Ayo. Nadyan aku ki Haji Sokeh ning tetep. Lah apik no Sokeh. Ayo Sokeh ki sokongane wong akeh kok. Oh iya. Mas Gareng, lah wau kula pikantuk dawuh saking Bapak Dodi Wijanarko bilih ngersakaken tembang klangenanipun napa Mas? Imbangana katresnanku. Moh kok moh piye to? Kowe karo padha lanange kok ngimbangi katresnanmu apa? Tembang ya nyuk. Pak Dodi ngersakake tembang Imbangana katresnanku ngono lho. Kowe ora cetha kok, Ro. Kok iso aku seneng karo kowe ngabrak apa ora? Upah wis payu karo Kesi karo aku sia-sia. Lah kuwi jebul ngemu apa kuwi makna yang luar biasa. Sing jenenge tresna kuwi ora ngemongake piyai kakung karo piyai putri tok. Ning tresnane wong bebrayan urip sesama manusia. Itulah tadi yang dingendikake Pak Dodi. Sing tak garis bawahi bahwa dalam mendidik anak itu tidak hanya IQ. Betul. Tapi ada 3 unsur yang harus dididikkan ke anak. Apakah itu? IQ, EQ, dan SQ. Waduh, iki ora level dosen ora iso ngene iki. Kowe jare dosen kok ora ngerti.
IQ kuwi kepinteran intelektualnya. IQ kuwi emosional. Emosional ki sosial kemasyarakate srawung karo wong ki piye. Terus SQ ki spiritual bab agama ya kudu dididik. Betul. Dadi yen mung satu sisi tok wong urip ning alam donya ki ora bakalan komplit. Iki mumpung main ning sekolah. Kowe tak takoni sekolah artine apa ora ngerti kok. Tempat pawulangan nggih nggodhog para murid-murid supaya luwih pinter. Telo apa kok godhog ki? Paribasane ngono lho. Paribasane pantun. Wah. Angel men to ya. Wong ki yen rada umure ketok omongane ya ngono kuwi ya. Ya ora ngono wong ki sing tes sekolah sebagai tempat untuk menimba ilmu. Heeh. Kolaborasi antara berbagai guru dalam bidang tersendiri. Betul. Ora mungkin to gurune guru siji wong SD iki mesti gurune pirang-pirang. Oh iya. Lahan untuk mencipta SDM yang tanggap, tangguh dan tanggon. Wah. Di sekolah. Apik. Cacate siji. Cacate apa? Kamar mandine banyine ra mili ya lho. Ngenyek banter banget ora. Banter apa kae lho wis asat kae lho. Ya mergo saka akehe sing pinarak kono kok ya. Aku nganti bar nguyuh ora cewek malah obat. Obat abit ketok. Najis lho sampean haji lho ora pareng. Ayo mengko adus to. Aku yang ngene iki mesti najise wong demeki sinden kok. Lah iya. Kok bar demeki sinden wudu meneh. Sing nembang sapa Bu Kesi iki? Sing nembang sinten, Mbak? Diajeng. Ayo, yo berdiri ngancani Pak De Gareng. Duduk. Duduk. Ayo. Susu lahir iki ngopo? Lah ngopo to, Reng? Aku yen ngerti yo sinden saiki ayu-ayu ngene ora kesusu lahir ya. Sik to, iki di streaming lho. Ngapa? Lek bojomu mirsani krungu dadi perkara lho. HP-ne bar didol. Oh iya. Ora iso nonton streaming. Ora mungkin bojoku ora bakalan nesu karo iki wong ki yo anake bojoku kok. Oh iya. Ya, Dek ya. Nggih. Piye? Ning jenengane nek pun sepuh mboten usah neko-neko. Mudyar kowe. Bener ki omongane bocah ning bener ngono kuwi. Ketoke ngajeni ning kuping panas. Sepuh rasane. Aku neko-neko bab apa? Wong ya wong jagongan karo wong e mosok dionekke neko-neko. Ora nek pondokan dulat-duliti aku mau ngapa? Lah, wis konangan to. Ngene aku padahal sinden-sinden wae udah salin, aku wis bar salin dhewe kok mbok dulat-duliti. Aku ki kerep dijaluki tulung karo bapak-bapak polisi. Aku lak bagian inafis to. Apa? Inafis ki mengecek kahanan iki bocah iki isih legan kok wis dibojo tak dilati ngono. Wong ora dilati dulat-dulit. Kuwi jenenge ngepuk-ngepuk supaya ketok raket. Sik diajeng. Wis lulus belum sekolahmu? Dereng. Semeter piro? Semeter piro? Ketara nek ora tau kuliah ya ngono. Wah, ora tau kuliah ning mangan dosen nek bola-bali aku. Mangan dus tok ora nek sene. Semester piro? Gangsal. 5. Nggih. Nganti pirang semester to, Duk? 8. Oh, sik suwe ya. Nggih. Wis takoni no Reng, per semester piro SPP-ne? Per semester SPP piro? Lah napa jeng dibayari to? Lho anakku dhewe nganti saiki yo ora rampung kok. Mau bayari kowe. Anakku dhewe ora rampung. Lah wong kaji sokeh kok mbayari. Iya. Lho ya ora ngono iki jalmotan kena kinira lho. Dipun. Lho yen aku terus dipek abdi daleme Pak Dodi. Heeh. Oh, kinase karo Pak Dodi tak bayari sak rampungmu. Kinase iki rong karuan lek ditresnani lho. Kinase yo Pak Gareng keri ning daleme Pak Dodi, mergo arep nggih seret-seretan anake yo iso. Kaya kulit jeruk ae lho. Mergo dolanane sing jenenge yoyok kae wis rusak. Nah iya, yoyo ora. Yoyo to. Karo masaku yoyok. Pengidan. Wih tembange mau. Tembang apa lagune? Imbang ana katresnanku. Ora sah mbok kongkon mesti tak imbangi ya. Lah gladrah to. Iki tembang yo Reng. Ayo didramatisir, drama. Iya. Kono njaluk diimbangi tak imbangi. Anakmu lho ukurane iki.
Lho saiki kasus bapak mangan anak ya akeh kok. Oh iya. Ya kanggone wong sing bejat morale monggo ning eling lho haji lho sampean. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandhat? Oh iya. Ane kaya ngene iki piye? Ya kaya ngono ya anak kuwi. Mula aku ngene Mas, aku sok-sok kadang kala lak dilema. Piye? Arep omong apik terus mengko wedi ora lucu. Ning yen emong elek engko kok dilokke wong wis haji. Nah sebetulnya ini kembali ke hukum tontonan. Piye? Tontonan kuwi contoh ki ora kudu apik tok. Nadyan sing elek kudu dicontohke. Kae lho apik, kae lho elek. Mula penonton kari milih, kari nglakoni sing apik apa sing elek. Oh iya, sing apik dicontoh, sing ala dibuang. Nah, mulai aku ndemeki presiden ngene kok ketok elek ya aja dicontoh, tak aku dhewe wae. Oh iya. Omongane wong golek bathi ngono kuwi. Salah kowe sindenmu ayu-ayu ngelus-ngelus debok. Lah aku ngelus-ngelus debok entuk dhuwit lek nyawang sinden malah kelangan dhuwit kok ya. Ah kowe iku ora perkara dhuwit ngelus-ngelus debok. Ngapa? Perkara wedi karo bojomu kuwi kok. Iya, pancen karo bojo kuwi nyembah sik ya mendhi. Arep ngapa-ngapa brangkang sik. Ya dibawani jeng, ya. Bawanipun Kinanti mawon nggih, Pak. Heh? Kinanti. Oh iya, monggo. Iya. Jo tejo Kinanti. Jo sapa to? Sing geder Daryanto bejo ngawut kok. Adake wong arit ae bejo. Aku sok akrab. Iya, Nak. Bapak Ibu ciri khas murite Kesi ngene iki. Wis cetha nggon lambene mesti ngono. Yo, iki Kesi. Nek apik asile. Yo apik. Mulai kula ngarani ciri khas murite Kesi wis kok ngene iki. Iya. Bandien ya o yo nyucu, iya meringis. Heeh. Bojoku nembang ora tau ketok ngono kuwi. Lah piye? Oh ya nembang suarane cetha ning irunge prontas-prontos. Kaya plembungan Mas. Napase satu jalur. Oh iya. Heeh. Tutupno Yai. Nah iya. Inggih, Yang. Biar caturan ra pathek. Kejawi tembang menika kula aturaken dumateng Bapak Dodi sekalian Ibu lan sak kula wangsa ugi kula aturaken dumateng Bapak Haji Kondang Sutrisno sekalian Ibu. Nggih wilujeng dalu Bapak. Nggih, Ibu Istiqomah kepareng mangestoni. Sesuk bablas Ponorogo matur nuwun. Nggih. Nggih, Nduk. Njundil ngono ya, Reng. Bejane sing duwe wis ayu, swarane apik, pinter, mahasiswi. Ning aku sangoni. Ning kurang siji kriteria aku golek bojo ki ayu, pinter, suarane apik, siji kudu. Napa? Gampang diapusi. Ya mok. Kok elek ngono cita-citamu. Aku ki ndek bojo ora iso diapusi, bojoku kae kok angel kok. Padahal ya iso golek duit lho. Duit tak simpen ning ndi kecekel kok. Iya, neng sabu ya diplurut. Cepitan kathok barang didedel kok. Telitine ora. Ya Nduk. Dermane. Sik Reng aja kok cekel grogi bocahe masyaallah. Rada ado sithik ngopo to ya ya. Nah, wong wedoke tak cekel bejo. Kok iso? Loh, biasane tak cekel semaput kok. Kok kuat iki. Iya. Lah jenengan gilani kok jane. Lah, nyawang kuwi aja mung sak kedheping netra yen dicawang sak kedheping netra gilani matno 5 menit kok mutah-mutah kowe. Ora nyedak ra pathek.
Ya cedhak kono ning aja terlalu dekat, enggak usah memegang-megang ngono kuwi. Aku ndawuhi Pak Kondang. Oh iya, tontonan ki ya tuntunan ngono. Ning dituntun terus yo lempoh berarti. Oh iya, Sing apik. Ya. Darmaneka dahsu mandeng sanadyan amung sedelok. Iya. Aja diganggu to, Reng. Alah aku demek kowe ora lho kok ganggu piye to? Lah bocah bingung Lah kok genang. nyawan apa ora entuk? Ngapa to, Nok? Ngapa? Lho nyawang kok kalih ngiler. Wo. Lah Iki lho iki sing jenenge wong lanang normal ngene. Nyawang kaya kowe ora ngiler yo. Yo kene ayo. Pripun? Nyawang kaya kowe iki ngiler mergo aku urung iso ngelek idu. Biasa. kaya bayi. Sik kene sik anu kok. Wis mbambal ya serandi untu. Aku tak lungguh kene wae ya. Lah ngapa? Neng kono disio-sio ajeng. Oh iya, heeh, nang kene wae. Ya, Nok, terus. Ayo. Sing apik, Nok, yo. Oh tak kandhaki Pak Sukron kowe. Ngapa? Oh jejeri ra entuk. Bapakmu karo aku ngene lho. Lah sing jenenge dalang ndodoki kotak ya mending ngene to. Ane ya ora bater ngono. Ping kuwi normal kok. Kemangsane iki apa Tanganmu lho. Kemasamu ki. Aku ki mbuh, aku demek wong wedok ya hobi kok. Ya Nok. Ono diomongni wong ora. Kok aja guyu, Jok, Tejo. Iya. Nambani semeng hati. Nah, iki malah ngene Mas Gareng, kolaborasi yang sangat hebat. Nggih. Kinanti menika wau menawi mboten lepat karyanipun Ki Mantep Sudarsono. Dene mangke langgamipun karyanipun Bapak Sri Susilo Tengkleng. Ya, timbang ana katresnanku lah Pak Tengkleng. Pak Kondang. Nggih. Nggih pancen Pak Dodi nggih. Karnan nalika panjenenganipun tindak wonten dalemipun Pak Kondang wayangan sampean ya ana Pak Tengkleng nembang kuwi njur dadi karnan penggali. Dildilan apa? Dildilan didhawuhi kali Pak Kondang nggih teng mriku. Oh iya. Ken sowan mriki. Heeh, ngono. Nah niku ya kedisikan kowe nasib. Lah ya padha ae to. Ya ora to beda. Bedane. Iki sing diarani grojokan dadi keriwikan ya kuwi. Ya ora sae Mas. Ora, rezeki iki sing ngatur Gusti Allah. Betul, heeh. Ya Nak, bacutno imbang ana katresnanku. Ya. Saben dina mangalamun jroning sepi-sepi. Linali
piye katres ayo nak apa enek gareng apa aja suwe-suwe te boyoke Tak tokne ben pegel. oh iki wis pegel boyoke iki Mangkani Mas katresnanku angkat ke mas yo ya kur Sik iki ana bebungah saka Pak Dodi nggih untuk sinden. Nya jeng ya. Wis mangsa bareng iki ya. Heeh. Sing maca genah ya, iki enek tulisane to untuk sinden ha ta. Nggih. Lah iya ning yo 50% iding lah aku kan dalange ya to. Lho jenengan pun angsal lho. Oh, angsal apa to? Kowe iki dalang kok makelar kok. Wah. Nyoh dilokne makelar ndak nggih. Untuk garong garengnya reng-rengnya nggih oh untuk dalang ding kleru lek maca reng oh garengnya rengnya tulisane iki lho nya mas sing kena aku ya duduhake wegah lho wegah tenan oh iya piye to wegah apa gelem alah mbok tenan aku iki tenan sumpet lho kowe iki kok Pak Dodi lho iya aku ngerti aku wis ngerti kok ngomong lah iya mula ya kudu matur nuwun karo Pak Dodi engko matur nuwun Pak Dodi nggih peparingipun tambahan paringanipun dongake sik nggih mugi-mugi Pak Dodi anggenipun berkarir saya lancar pun gesangipun saya kepenak amin nggih kerep wayangan nah nggih iki aku ora dongake Pak Dodi dongake kowe iki yen iki nah iya endi apa iki ta ayo dalang ki ana ngekeki ora sida iki gampang stroke oh iya padha karo tak pujekke stroke berat kowe ya yen stroke ngene yen ngene sing mati kene tok ora ketal-ketil
Dagelan nggonku ya ana, nampa saweran ngono ora didem karo kancane akhirnya teko omah ya wis langsung. Dagelan ngendi? Nggonmu? Heeh, nggonku. Ya ora urusan wong aku Semarang kowe Karanganyar kok. Bocah karo dhuwit lunyumen ora iki. Wong dibuka wae isine apa urung karuan kok. Duit. Oh. Apa? Dudu duit. Lah apa? Uang. Wel iya. Ngono Tresna. Matur nuwun Pak. Anu lemah teles Gusti Allah ingkang males. Nggih, amin. Nggih Pak Dodik Wijana. Nggih. Oke, nggih. Kok nggangge-nggangge ya apa? Nggih. Lho, wong sing entuk aku kok kowe sing geger to? Lah ya kita kan mitra kerja di sini. Gangge-gangge ben penonton preso maksudnya nggih iki apa? Ini khusus untuk Pak Gareng. Oh iya, Heeh. Cahyo sudah. Oh, wis oh, kena. Iya, Lho kok lambene Gareng. Kesi kok urung ngerti. Wis napa? Wis meneng kowe malah ora arek. Lho ora aku mung nakoke wong ki mumpung Kes mau wis nampa dhewe lho, Kes. Iya. Kes bojomu nampa sawer dhewe. Heeh. Tenane. Heeh, bojoku do nrimo kok ora. Mboten napa-napa kersane kan niku duit lanang mboten masalah. Lah, ngono kuwi bojo sing bijaksana ngono kuwi. Bijaksana apa jarem kok. Kowe omonge ketoke halus jarem. Iki dianggep kowe golek dana kenakalan kowe. Wah. Kejawi menika Pak Dodi ugi ngersakaken saping gunung. Diaturi lho. Oh iya, wah bareng nampa dhuwit terus diaturi no. Gagah reng. Mbok mau ora. Seto, iki sing wayangan Pak Dodi lho. Lah iya. Mosok ngersake lagu mosok ora diaturi. Iya ning nadamu lek ngomong lho bareng entuk dhuwit. Diaturi no. Gagahe. Lah apa aku kon menggak kok. Lho paling ora ya diaturi Pak Dalang, Pak Piyo. Diaturi no. Kaya hansip ngarepan mau kowe ora. Lho kae komandan telepone. Komandan kuplone aku kok. Ayo. Umi Hafifah karo Mbak Winong. Ayo berdua. Ayo iki cah cilik-cilik. Saka Pati iki Winong. Winong iki kok Pati. Saka Tulungagung. Winong iki daerah Pati kok. Ora. Ponorogo Winong ya ana. Ayo berdua. Sinden saiki iki jan luar biasa ya. Iki anak angkatku, Umi. Umi. Iya, kok Ponorogo. Umi iki umbel. Winong ora. Winong ki ponakanku. Iki kok Tulungagung pojok campur darat. Ponakane Bu Kesi. Oh, tak campur darat kuwi ya, Dok. Dok. Nggih. Biasane tak campur darat ki wonge atos-atos. Nah, buktine ya halus nok kok ya. Ya, iki mergo wis wis terkontaminasi. Saiki memang ora ana bedane daerah lan kutha, kabeh nyawiji dadi siji. Winong jak omongan sik. Nang, Dalem. Pak Ngapunten niki sakderengipun. Ngopo? Kula badhe ngaturaken sedegeng dalu kagem Pak Wicaksana, sedegeng dalu Pak, kalih. Oh iya. Pak Dodi. Nggih. Nggih, ingkang nanggap matur suwun nggih, Pak. Nah, kuwi arep njaluk kaya Gareng mau mesti. Mboten kula ikhlas lahir batin. alah wis. Mboten Pak. Mosok arep jaluke mlipir sih. Mboten nyuwun tapi lek diparingi nggih purun. Lah iya. Weh ora pareng ngono kuwi. Saru. Ngono ki ora kere tok iki mandore kere kuwi. Oh iya. Mboten. Ora wong anu ngene iki lho, sinden gaul iki lho. Apa? Lho nganggo jam barang ngene iki. Ya apik kok ya. Apik apa ki sinden kok kondektor kok nganggo jam iki. Lho kan kita harus ingat waktu Oh, dan kuwi. lho, Pak. Nggih. Cahyo. Kowe kuliah, sekolah. Senes Pak, tasik SMKI. Oh semaki. SMKI kok semaki lho. SMKI Pak. Nek urupe adoh SMKI wong urupe rapet kok semaki. Sekolah Menengah Karawitan Indonesia. Kelas piro, Dok? Kelas tunggal Pak. Anyar kowe, sik Nggih. enom. Nggih. Wah, ya alhamdulillah wis payu ning dhuwur panggung ya ditlateni ya, Nduk. Nggih. Lumayan iso nggo golek jajan. Nggih. Golek jajan iki lho. Keunggulane seniman iki ngene iki lho. Nadyan isih sekolah iso golek jajan dhewe. Oh iya. Bahkan SPP bayar dhewe, Nduk. Insyaallah. Lah terus gaweane bapakmu ki ngopo? Weh. Ya ora kok ya ana bobol borote bocah wong tua tetep cancut kok ya ora. Lah iki wong nggih Pak ngono. Kan apa salahnya membantu orang tua? Nah, ngoten lho, Pak. Saiki nglerek rene, takoni sitoke ning nglerek kok rene. Rek. Nah, kok kene. Nah, takoki sitoke iki. Jenengmu sapa, Dok? Umi, Pak. Adi. Kula saking Pulung Ponorogo, Pak.
Ngopo? Kok kaya maling kecekel ngono. Bocah lugu. Wis jiko sepeda motor pira kowe? Dereng nate. Sik. Iki wajib tak terus. Oh, harus. Jenengmu Umi, Pak. Umi apa Umi, Pak? Umi Hafifah, Pak. Saka? Ulum Ponorogo, Pak. Lah, kowe sekolah ngendi, Nak? Ing SMKI, Pak. Oh, kelas piro, Nak? Nembe kelas tunggal, Pak. Ah, budrek aku. Lah ngopo ya bocah lugu ngono kok. Ya lugu-lugu aku anggere dikonoke malah wedi. Oh. Kok kaya menginterogasi terdakwa ngono ya. Pancen iki ngene to, Ciri khase ya ngono kuwi, bendinane ya ngono kuwi, bocah ora duwe uni. Mau lak winang wis ngaturake panuwun karo Pak Dodi. Njajal Nduk Umi, sak isa-isamu matur. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nduk. Wis tak kandhani to, lek salame ora usah dikeki Pak Bu. Nggih, Pak. Anggere Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mesti dijawab. Nggih, Pak. Yen pas salam ngono iki terus karo digawani map ngono kok. Ngopo? Kaya sing golek sumbangan ning Ora usah nggih Pak Bu, dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup ngono kuwi. Nggih, Pak. Matur. Daleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup. Nduk, tegese cukup ki aja ditambahi apa-apa ngono lho. Dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titik. Nggih, Pak. Jiro lu, baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titik. Iki ora lugu. Lah apa? Iki sentet. Kuwi anakku e. Anakku wong diajari ora nyandak-nyandak iki lho. Ngene lho tegese gatekno to. Aja ditambahi neko-neko. Dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mergo kuwi enek doa warahmatullahi wabarakah, rahmat dan barokah. Mula ora usah tambahi apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, jiro lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, telat ngombe obat. Ya weh. Yes. Terus piye? Wes kowe matur segenah. Wilujeng dalu konjuk dumateng sedaya kemawon. Kula minangka wakilipun rencang-rencang pengrawit. Wakilipun Ibu-ibu Waranggana. Wakilipun Pak Dalang. Kok masaku kaya mudin malah. Wakilipun Pak Gareng ingkang bagus dhewe. Ah iya. Sangone reng. Ah ora sah. Asem. Wis ben. Lagi bagus kok nyangoni. Terus Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. mliginipun dumateng Bapa Dodi Wijanarka SH mugi-mugi tansah pinaringan murah rejeki lan sedaya pinayungan dening Hyang Agung masyarakat mriki tansah pinaringan buminipun gemah ripah loh jinawi kerta tata lan raharja tentrem lahir batin selamat donya tekan akhir amin. Iki to reng iki reng bocah iki manis tanpa mbok amini doa kuwi ora bakal dijabahi manis. Kok manis sih lho, tegese iki generokne aku sing ngamini ben sing mresani. Lha neroke piye wong kuwi kedawan kok. Oh iya. Pak Dodi, ayo Pak Dodi. Pak Dodi, pripun? Nasib kula niki. Ayo wis kono. Gareng ra tanggung jawab kuwi jenenge ora. Aku seneng anggere manut ki malah seneng aku. Weh, ning ngene. Aja kesusuk piye. Perlihatkan kualitasmu berdua. Nyadan isih SMA
ning kualitasmu aja kalah karo mboke-mboke iki. Ya. Aja sia-sia kok mboke-mboke iki wis nom-nom ora. Ya jare iki ibune angkat to. Apa ora mboke? Oh iya. Mboke karo mbok-mbokane beda ora. Ah iya mboke. Ayo Jo, tintingan Jo. Pangkur caping gunung, ya. Umi sik ya. Dijengglengke gareng untuk saweran ora nyambut gawe kepenakan ta. Memang sawu kuburan putih ini dolan yo piye? Lah iya, mulo jenglengon lho. Ha iya. Saben bengi. Kowe engko sok kejungkal ngono sesuk. Wong arep dijenggleng kok misir-misir ana ngapa? Gila, Pak. Bocah lugu ki apa adanya, lahir batin ngono kuwi. Gila. Oh, diamput. Aja diajari sing elek ora. Ora ngerti kok. Malah iki cah Jawa Timur sing ya. Iya, genah ngerti. Malah iki Ponorogo ki ya. Iya. Ayo Sari ya, Dok. Nggih, Pak. Sing elek aja dienggo, sing apik dienggo ya. Nggih, Pak. Terus? Kowe iki ngopo to, Reng? Kok kaya angkrem ngono malan. Lho, aku ngenteni kendang apa kendang ngenteni aku? Ngenteni sampean kendang iki, manut gerakmu. Lah iki enten-entenan ra budal to. Lah iya. Uyuh. Gila wagu gila kok. Gila kok mengkeret. Nah, sapa ki? Ganti Winong, Malik rono. Nah, jan wis panen gareng ora. Bar nonton Umi, nonton Winong ya mempur. Ayo. Gak bareng nakal Pak Haji. Engko. Mak tenang, sing penting mudhun panggung tayamum. Tenang. Yen memaja monganggo janur kuning janur Kok dadak enek anakane. Pak, ngoten to, Pak. Mah pengen ngutah. Mudiar kowe. Aja ngono, Pak, mah aku. Lho aku gelem kok kowe mbah iki to iki. Lho aja cedhek-cedhek ngono, Pak. Wis to manut to enak-enak. Wong anggere irama mesti kepenak. Joget iki kudu irama. Ganti Umi, Reng. Malik kanan. Ah iya. Iya. Piye, Nak? Lah pripun, Pak? Ya ora piye-piye, Nak. Nggih pun, Pak. Yo mulih, Nak, yo. Yo aja kok ya. Ya, Reng, sampean banyol oleh, menghibur boleh, joget boleh, ning akhlakul karimahe dijaga. Yang kena joget ngono kuwi ning aja diadepne cah cilik ngono kuwi. Mas, kari ngandani ora entuk madhep cah cilik ngono dadak tekan karimah bareng ngopo. Lah hubungane karo budi pekerti kok ya. Lah ya omong, Mas aja ngadep krono, tak cari nuruti to. Paham to? Paham. Nah, bocahe ben ora nirokke. Yo, baleni kendangane. Yo. Loh, aja madhep rene. Lah aku wis madhep rono lho.
Kuwimu lho sing aja madhep rene maksude. Ngerti? Kuwi lho bateraimu lho. Derek. Iya. Besok upacara kok derek. Mesake bocah cilik dolan guyu lho bocahe. Sorry, Nak. Nggih, Pak. Ya. Tanganmu ki lho. Ya Aku ora entuk madhep rono, madhep rene. Iya. Mbak Pacitan. Ya. Lisik. Kowe iki ngopo to, Reng? Aku ngene sewengi kuat ngene. Aku ki tukang mangan kendang, Mas. Kendang swara piye tak jogeti. Oh iya. Iki tegese ora muspro anggone ngeplak kendang. Ngono. Piye, enak to? B aja. Hah? B aja. B aja. Biasa. Oh, basa saiki biasa saja B aja. Hemat kata. Lah jenengan apa mboten nate pelajaran bahasa Indonesia? Lah napa ta? Kita itu bercakapan harus memakai bahasa yang padat, jelas dan singkat. Ana ya ora ono, biasa saja kok beja iki. B aja. Nduk, ora ngerti to iki. Pelawake lak GS to iki. GS napa, Pak? Garing Semarang. Ayo. Nggih, ngoten niku, bener. Ayo basamu ngono ya TLK. Apa kuwi? Telek. Nesu terusan ora. Ngomong karo wong tuwa disingkat-singkat ki lho. Ayo ganti UH, ayo. Apa ki? Umi Hafifah. Oh iya. Iya. Ayo Umi Hafifah ki Parian sik arep ngopo kowe? Aku gedhe aku. Ngopo? Arep jeglek iki lho. Ngopo? Kangeru yo ora gagas karo ngono tok suwo iki. Aku mau kalah karo tangan dung ngono tok iki. Disuwo. Lah mergo arep parian kok ya. Ayo ora ngerti kok. Sing parian sapa iki? Ya iki no digunakne no iki ora camping iki ya nyambut gawe. Apa iki? Dadan ayu-ayu nonton wayang tok. Mbak Liase nganggo gelungan. Sebisa mungkin kontekstual yo. Ayo, pas karo kahanan. Niki sing kemarin nimbali Pak Dodi Wijanarko. Ayo, Nduk. Desane Tanjung Kalang. Tanjung Kalang. Iki syukuran perune. Nggih. Sing apik. Ya Pak. Modiar. Jenengan kok galak men Pak? Lho yo galak wis bayar lunas kok. Iki nyambut iki ra nyambut gawe lho bengi iki aku. Pripun? Nyaur utang. Kok iso? Lah wis dibayar iki ora nyaur Lah utang. iya. Ya Mbak Lia. Ning Semarang. Iki ning Nganjuk kok Semarang ngopo? Parian Reng, ora diayani Lah wong aku sing parian. wong Semarang ning Nganjuk kok dhewe ning Nganjuk ning Semarang iki ngopo? Kula pengen ning Semarang soalnya jenengan teng riki. Dadi kula pengen lunga kok kene. Oh, ngono. Yo. Numpak sepur. Ora ono. Jurusan Semarang Nganjuk ora ono. Terus Lilu. Apa kuwi? apa ki? Sepur. Oh iya sepur. Oh nganggo lilu-lilu to?
Lilu-lilu yen pintu keretane iki pintu kereta gede, yen pintu kereta kono mau lilu prit. Anakku wedok ngono ki, Pak. Neng Semarang. Numpak sepur. Pak sepur. Warga Tanjung Kalang. Mugi tambah makmur. Amin. Elok, ya ngono kuwi profesional ngono. Karo parian ya karo ndongake. Iya, ya bocah Ratmi ya, Ratmi bocah pinter soalnya. Ratmi sapa to? Ratmi sapa to? Lia Sundari. Oh iya to. Sing gender bejo iki Ratmi ora. Bojomu to, Pak? Ora, wong Ratmi iki apik kok. Lah ya iki Lili iki. Tutik lilik ora. Iya, Tik. Angger temu sing anyar lali karo sing nglawas. Heeh, iya. Sini. Jangan di situ kaya apa wae. Dalem, Mbak. Ndodok teng mriki. Kok sundul. Ya. Tuku wedi. Neng Kediri. Mugi keluarga Pak Dodi tansah kathah rejeki. Aku wedi kepleset tuku wedi nyang Kediri. Muga keluarga Pak Dodi teng Kediri. Tibake tansah banyak rezeki. Oh, itu kan mendoakan harus. Ya. Mergo Pak Dodi kan sudah berbaik hati sama jenengan. Kalih kanca-kanca dadi kita doakan. Sapa ngerti semene akeh rezeki ditanggap melih lho. Iya ning kan ngomong lu doamu ra mandi. Mosok. Ya mau wis di. Lho sampean yo no sampean kakak ngomong berarti ya dungane ora mandi. Lah kuwi rene ora omong kakean ya terus ora dibayar kok piye. Kowe iki malah gelut dhewe iki ngopo? Wis ben ngene wayange kukut. Lah sampean ngopo to? Lah aku lho sing bayar Pak Dalang, sing akon Pak Dalang. Lah sampean kok repot to? Oh, aku dhewe ya gumun kok. Ya, Bekasi iki. Lah iki. golek alang-alang. Yo kramas iki. Kok dawa-dawa. Selera. Warga Tanjung Kalang mugi-mugi panjang yuswa. Ya. Allahumma amin. Kagem para penonton ingkang dalemipun Tanjung Kalang gandeng menika dipun dongaaken nggo diamini ning mawi laras mergo wonten gamelane. Ngeten iki. Allahumma amin. Monggo Pak sareng-sareng jiro lu. Allahumma amin. Mas kamas. Wong bedang kepalang ya. Yo, nak diajeng. Ya. Kowe jeng. Pak Dalang. Sito. Wong kon parian undang dalang apa? Parian Pak De. Oh, ukarane Pak Dalang. Nggih. Iya. Terus Pak Dalang CK. Pak Dalang. Dalang. Bis kapet biru. Wah iya bener. Terus Warga Tanjung Kalang. Awas Tanjung Malang awas kowe ora. Baleni sik sing apik. Ayo. Ayo meneh. Pak Dalang. Pak Dalam, ayo. Pak Dalang. Ora duwe beskap. Bis kapet biru. Warga Tanjung Kalang. Heeh. Mugi-mugi tambah maju. Iya, nggih. Melih Pak, sareng-sareng. Allahumma amin. Mas Kamas. Yo, balik neng sapa iki? Umi ya? Ayo Umi, yo. Nano. Yo. Mboten parian, Pak. Kok pengen parian to? Monggo. Ya. Heeh, parian mesake ora. Parian ning ora nganggo pak lho ya. Nggih, Pak. Ayo, ya sing nganggo ngono kok. Ayo, sing apik. Tuku jeruk. Nduk sing apik to. Sing luwes kaya ibu-ibu. Tuku jeruk, ora ngono kuwi. Nggih, Pak. Sing apik. Kok didit gitu jeruk. Tuku jeruk Terus karo Mas Nopal Cahyati. iya. Sapa? Karo sapa? Mas Nopal Cahyati. Abang C. Sing di wonge.
Jaipong, Pak. Oh, bener. Kodemu lho Reng ora. Terus. Warga Nganjuk tansah pinaringan Basuki. Loh, ora Basuki tok, ana Pak Dodi barang kok. Pak Dodi. Basuki tegese slamet wilujeng ngono lho. Loh, saiki Basuki apa slamet? Sing genah. Kowe iki mudeng ora ta? Basuki iki tegese nama lainnya iki slamet. Lah monggo Basuki alias slamet. Alah mbuh Reng. Aku omong karo kowe bingung. Tenan. Aku karo Umi ora bingung, karo kowe iso malah bingung lho. Ya memang tak gawe bingung kok. Wong jeneng Basuki. Nggih. Ora slamet to? Mboten. Oh, iki lho. Lah kuwi padha kentuke kok kuwi malah ora. Yalah. Ya nang sing apik, Nduk. Ayo. Sok kowe. Ayo kowe Parian. Tuku jarik. Waduh sugih duit jeruk jarik. Jarike enggak ada jeruk ora. Wis to Ben. Gua aling-aling jeruk. Ayo. Cengisan. Kowe guyu apa to, Nang? Golek panganan cengisan. Mboten. Salahe kalau bak jeruk kowe njarat jarik. Mboten. Kadang cenenge jeruk karo jarik apa kok? Ayo jarik diapake kuwi. Tuku jarik. Wis ngerti. Apa ngoten to Pak aja diketoki aku wedi. Piye tuku jarik? Kabeh 6. Cacahe 6. Keluarga Pak Dodi. Dok jarik karo Dik. Pak Dodi kok. Bener loh Pak, jenengan ati sekolah mboten to Pak? Jarik Dodi. Jarik Pak. Tulisannya damel jenengan nanti pelajaran bahasa Jawa apa mboten? Ning yen pengucapane jarik ya engko tibone ya ora jarik Dodi. Jarik. Iya jarik. Apa Pak Dodi nganggo jarik? Mboten. Ayo, ayo diganti sing apik. Nggih ada jeruk, ayo Tang, yo. Mboten. Oh mboten iya. Tuku jarik. Tuku jarik. Heeh. Cacahe 6. 6. Keluarga Pak Dodi mugi ayam tentrem. Allahumma amin. Ngangge nada Reng ora. Jo sepiro jo? Amin. Kamas. Yo. Ya nak wong bedang kepala anu ding panas udan ayo. Panas udan panas aling-aling capek gunung. Suminten klelekan susur cekap semanten nangken matur. Oh wis ngawut malah dibubarke iki piye ora. Parikan sing apik. Lah kula tak iki apa ki nganune tak tutup cabe gununge terus. Oh alah mak tratap aku ora peh lunas bar terus ah. Yo. Ayo Long. Nang. Swara suling masuk langgamipun. Umi, ayo masuk.
Berdoa mulai. Ayo. Tumplangke Pur